wa ala alihi wa ashabihi as-salikin ala manhajil qawim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh dini sesepuh ingkang kawula tenggo-tenggo fatwa lan nasihatipun, hadirin wal hadirat, zakirin wal zakirat rahimakumullah. Alhamdulillah, bi alfi alhamdulillah, wonten dalu niki kula lan panjenengan sedaya tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan. Di antaranipun kula lan panjenengan saged kempal wonten ing majelis yang fa insyaallah dipun ridhoni dening Allah taala, inggih menika majelis ilmu dalam keadaan sehat wal afiat, dalam keadaan iman dan Islam. Mugi-mugi Gusti Allah nambahi nikmat ingkang sampun dipun paringake dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'assalam kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mugi-mugi sholawat ingkang kula lan panjenengan waos, mugi-mugi dados sababiyah pikantuk syafaatipun minjang wonten ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal hadirin wa ayyatuhal hadirat rahimakumullah. Tak terasa waktu begitu cepat berlalu, sehingga kita pada saat ini sudah berada di penghujung akhir tahun. Berarti sekedap malih kula lan panjenengan badhe gantos tahun. Terus napa sing badhe kula lan panjenengan kerjaake di akhir tahun ini? Tentunya kita semua berharap akhir tahun ini menjadi akhir tahun kenangan yang indah. Maksudipun kenangan yang indah berarti kula lan panjenengan dikengken nambahi ngiyengake ibadah kula lan panjenengan. Sebab berarti nek sampun gantos tahun, berarti masa aktif kula lan panjenengan niku kelong berkurang. Ngene apa? Usia kita berarti semakin berkurang. Kesempatan-kesempatan ingkang dipun paringake dening Allah taala semakin berkurang. Otomatis nek semakin berkurang
berarti semakin waktu itu semakin sedikit. Nek waktu semakin sedikit berarti kula lan panjenengan ampun nyantai. Ojo santai. Lah berarti pripun? Ya berarti yo tambah kiyeng sedoyonipun. Yo salate, yo zikire, yo lungone, yo posone, sedekah dan lain sebagainya. Sebab mbok menawa sedekah niku sebagai akhir daripada amalia-amalia, akhir daripada kesempatan kita. Gini apa? Berarti akhir kesempatan kula lan panjenengan. Makane ben supaya husnul khotimah niku pripun? Bab husnul khotimah niku artosipun husnul iku apik, khotimah iku bagus pungkasane. Artine akhir dari perjalanan kita husnul khotimah. Sebab Kanjeng Nabi ngendika, man kana yaumuhu khairun min amsihi wa huwa mabihun. Sinten mawon sing dina niki luwih sae timbang dina esuk. Minggu niki luwih sae timbang minggu esuk. Timbang minggu sing wis kelewat. Wulan niki luwih sae timbang wulan sing wis kelewat. Taun iki sae luwih sae timbang taun sing wis kelewat. Maka bahwa robihun, maka dia termasuk orang yang bati. Bati ngoten nggih. Loh, kok ten mriku kata-katane pakainya robihun, kok bukan faizun? Nggih. Faizun wong sing memperoleh kemenangan. Kok kata-katanya kok pakai robihun, ora salimun, wong sing slamet atau wong sing beruntung. Tapi ngomong kata-kata robihun, wong sing bati, wong sing untung. Sebab umur niku menurut Imam Ghazali niku umur niku modal, Bu. Umur niku ler kadya modal. Modale awake dhewe, Bu. Jenengan Pak dadi apik ya berarti berarti umur. Jenengan Pak dadi elek ya umur. Tinggal jenengan bisa manfaatake umur napa mboten. Nek bisa manfaatake sampai sae lho gawe kebaikan dan lain sebagainya, berarti jenengan tiyang sing bati. Gusti Allah nek jenengan iku umur niku modal. Jadi nek jenengan bisa manfaatke umur temenanan, artinya apa? Nek umur itu sebagai modal, loh, berarti nggih, tiap dinten niku dimanfaatke temenan. Bek luwih apik timbang sing wingi. Sebab menungso diwehi waktu niku 3. Bu, menungso kula lan panjenengan dipun paringi waktu niku 3. Sing nomor setunggal waktu sing wis kelewat. Waktu sing wis lewat. Mbok taun wingi nang maneh, mbok taun wingi maneh. Wis ora sak taun wingi Bu kesuwen. Nggih. Dina wau mawon wis
dina Senin niku termasuk wis kelewat, Bu. Jenengan pisan Pak nangis pengin bali ning waktu sing mau dina Senin wis mboten saged. Ngene apa? Wis ora iso. Aku pengin umur maneh, umur 20 maneh, pengin umur 20 tahun maneh wis mboten saged. Sebab waktu wis kelewat. Berarti kula lan panjenengan wis mboten saged miliki, wis ora mboten saged duweni waktu sing wis kelewat. Ana neme menyesal. Duh mau nang aku sik enom Pak kok piye. Idepo, jarene wong rabyake idepo. Idepo nyong Pak kok piye, idepo nyong Pak kok piye. Wis mboten saged. Berarti waktu niku wis mboten gadhahipun jenengan kula lan panjenengan. Sing nomor kali waktu saiki. Lah iki waktu saiki. Waktu ning jenengan sing sakniki. Nah itu waktu hanya yang kita miliki cuma waktu saiki, Bu. Jenengan tak sholat tergantung tiyang apa ora silahkan. Jenengan pak ora sholat silahkan. Bebas. Sebab iki waktu ning jenengan. Jenengan pak ngaji ya monggo. Orang ngaji malas ya monggo. Sebab penentu jenengan. Ngene apa? Aku pak sholat si iso. Aku pak ngajah si iso. Aku pak mau sholat ping 1000, ping 2000, ping 3000, ping 1.000.000 si iso. Sebab waktu sakniki niku waktune jenengan. Jenengan pak tambah apik yo iso. Pak ora tambah apik yo iso. Nggih. Lah aku nek ora tambah apik dadi kedhuwung. Sing nomor 3, Bu, waktu sing bakal teko. Jenengan mboten saged. Mboten saged duweni. Ngene apa? Engko aku Pak tobat engko bae. Nek wis umur wis 50. Aku Pak tobat engko nek wis tuwa ora iso. Sapa sing jamin umure sampean tekan 50? Ngene apa? Sapa sing jamin engko esuk sampean si urip? Iki sapa, Bu? Lah aku sik sehat wis enom, ya. Mboten saged. Engko esuk jenengan Pak opo, Pak terjadi opo, Pak opo niku mboten ngertos. Ngene apa? Berarti waktu yang akan datang niku sanes gadhahi jenengan. Berarti jenengan cuma gadah waktu siji tok. Tunggal tok, yaitu waktu sakniki, Bu. Lah sementara waktu itu jalan, waktu itu balik umur, jalan. Waktu itu jenengan boten, waktu itu dinggo, dipakai ataupun tidak dipakai, itu tetap entek. Aku Pak turu ya. Tetap waktu entek. Ngene Bu. Tetap waktu ke jalan, orang mundur. Sampai Pak kiyang tetap jalan. Sampai Pak ngaji kiyang, Pak salat kiyang, waktu tetap jalan. Sampai orang ngaji, orang salat, waktu tetap jalan. Ngene Bu. Berarti waktu itu ibarat niku ibaratnya kados jenengan ibaratnya jenengan niku ibaratnya waktu niku ibarat ceplek. Geni iki ibaratnya nyowo. Lah semakin hari minyak itu semakin habis. Engko nek wis minyak entek ya mati. Sama, Bu. Kula lan panjenengan kados niku. Mangko nek wayahe wis kok. Ngene apa? Wes ku sampean Pak siap ora siap, Bu? Aku lho siap mati ya, wes.
Nek wis ajal wis tek ya wis. Ora usah dikeroni. Wah aku sik iki sik duwe utang wis Pak, duwe utang Pak, aku sik Pak janji mulo Mas. Nek wis wayahe tiba ya wis tiba. Lah, kula lan panjenengan ki ngerti wayahe kapan kan ngerti. Ngene apa? Sebab niku termasuk rahasiane Gusti Allah Taala. Ajal niku rahasiane Gusti Allah Taala. Lah tugas kula lan panjenengan, yo tugas kula panjenengan yo siap-siap mempersiapkan diri. Lah dengan apa yo dengan yo amalia, yo berbuat baik, ngaji dan lain sebagainya, sholat dan sebagainya. Itu persiapan mbok menawa nggih. Kula lan panjenengan orangnya ndak. Setidaknya kula lan panjenengan wis berusaha berbuat baik. Makanya nek iso jangan sampai kula lan panjenengan duwe unek-unek ora apik. Nek Pak Guru ini iso maca istighfar sing akeh. Salat sunat dan lain sebagainya, wudu, donga ya Allah Gusti. Dan lain sebagainya. Sapa ngerti sampean turu iku terakhir. Gini apa? Kula kan mboten ngertos jenengan, kula lan panjenengan mboten ngertos. Kapan wayahe iku kula mboten ngertos. Lah mula niki mumpung kesempatan itu masih ada. Awak Indonesia urip kados niki berarti ada kesempatan. Mari kita perbanyak amalnya, perbanyak ibadah. Nah niki kitab diterangke Bu nggih. Qala dawuh sapa al-faqih, sapa wong kang banget alim fikih. Abu Laisin ya rupane Imam Abu Lais. Imam al-faqih Abu Lais ngendika, Yaumul kiamati yukta bi arbaati aqwamin. Yaumul kiamati utawi dina kiamat. Yukta iku bakal den tekakake apa bi arbaati aqwamin, apa papat pira-pira kaum. Besok ning dina kiamat niku wonten kaum 4 golongan niku akan didatangkan. Wa yu'ta darulan uden uduri. Milang den uduri apa kullu wahidin apa saben-saben siji minhum saking arbaati aqwam. Walam yuqbal lan ora den trima apa uduruhum apa udure arbaati aqwam. Ada 4 golongan yang alasannya, tiap-tiap alasannya, alasan 4 orang tersebut, 4 golongan tersebut itu tidak diterima oleh Allah. Ono 4 golongan sing bisa ning dina kiamat, iku alasannya diterima oleh pangeran Bu. Sing pertama napa Bu? Awaluhum utawi kawitane arbaati aqwam. Iku al-ghaniyyu iku wong kang sugih. Ya tadiru milang-milang udur sapa ghani bi anni kelawan sak temene ingsun iku ghaniyun iku wong sugih wa mashulun lan ketungkul bi huquqi amwali kelawan hakke pira-pira bondo ingsun falam akbudaka falam akbudkan. Yang pertama yaitu orang kaya Pak. Wong sugih besok alasannya diterima. Ketika orang tersebut
beralasan dia tidak beribadah kepada engkau, kepadamu ya Allah, kepada jenengan disebabkan karena terlalu sibuk ngurusi dunia. Dunyane akhirnya membedakan dia sibuk dengan urusan dunia sehingga dia ora sempat beramal, ora sempat melakukan ibadah. Lagu iklan alasane orang sugih seperti itu ora diterima. Sebab fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala, sapa Gusti Allah taala, inna Sulaimana sak temene Sulaiman iku malakun raja. Ma bainal masyriqi wal maghrib. Ma bainal masyriqi ing dalem antarane jagat wetan wal maghribi lan jagat kulon. Walam yaksi lan ora maksiat sapa Sulaiman rabbahu ing pangerane Sulaiman. Ketika ada orang kaya, dia kok ora gelem ibadah karo Allah taala dengan alasan dia sibuk dengan hartanya, itu disangkal kalau Allah taala. Nabi Sulaiman iku raja tur sugih. Raja sugih kok. Kerajaan apa? Dek mulai jagat wetan kalkulon. Wilayah kerajaan. Akan tetapi Nabi Sulaiman walam yaksi robbahu. Nabi Sulaiman ora tau maksiat karo Gusti Allah. Loh, lah itu kan nabi, Pak. Itu kan nabi. Ya banyak. Bukan cuma Nabi Sulaiman tok. Orang-orang kaya ya, seperti sahabat Kanjeng Nabi ingkang namine Abdurrahman bin Auf. Iku ndonga pengin melarat lan. Ketika Kanjeng Nabi ngendika, besok wong sugih karo wong melarat mlebu surga kacek 500 tahun. Dhisik wong melarat. Sahabat yang bisa Abdurrahman bin Auf sampai di dunia ini mereka kabeh kan Nabi. Wes dia pengen melarat. Dia pengen melarat Pak. Suatu ketika modal dagangane ditukokke kurma sing bosok. Ya kurma sing ora layak lah. Jadi sing ngono ndodol kurma sak ambane kota Madinah. Mekah dituku kabeh. Modal dintek nggo kurma sing wis ora didol ning pasaran iso. Nek cara anu wis gak reject nggih. Nek carane wis ana kuwi kok wis ana apa ne? Wis ana kebune kok kan ana kebune sing iki, kebun cilik iki. Kaya ning beras niku lho Bu, putu. Ana kebune kok iki. Kan kaya kebun sing nek di gedheke kok kebun. Lah kuwi dituku kabeh. Kurma-kurma wis kamane bosok lah ora layak. Dituku kabeh, ditampung. Terus dia enggak punya modal. Yang namanya sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Pengin jadi wong melarat, Bu. Tapi melarat. Karena wong blobah itu melarat. Akhirnya temenan. Lah dilalah, Pak. Ono raja. Ono kaisar. Dhek ning daerahe iku sandak penyakit kok. Sandak penyakit. Penyakit pagebluk nih. Misal kau ning kene ngono wis mbawon doloro kabeh wis. Nah, satu-satunya obat itu dengan makan kurma bosok. Piye wis? Lah sing ndek kurma bosok ki sak Mekah sak Madinah wis diborong kabeh karo sahabat Abdurrahman bin Auf. Tujuannya maksudnya nek toko bosok kan ora bisa didol. Nah, ora didol kan berarti kan dia punya modal gitu. Akhirnya kan melarat gitu. Bangkrut lah gampangane wis. Akhirnya kan bangkrut kan karena tukune ya nek jenengan itu patok brambang, patok nek kulak-kulak kan biasanya tukune seger-seger nggih Bu nggih. Sing nembe dipanen, sing urung ono, urung bosok, urung ono lere. Nah ini kebalikan sahabat Abdurrahman bin Auf tukune sing bosok-bosok kurma.
Wes Pak, kasar-kasare wes bedine nek Pak Dudo kan ora payu kan akhirnya dia kan orang di modal akhirnya larat, bangkrut. Nah, raja itu uluru nggawe pengumuman. Sapa sing duwe kurma bosok? Wah, sing butuh kan orang mesti loro, Pak. Cara ngono sak desa lah iki. Apa nek kuwi raja nggih berarti kan sak kota iki. Sak negara wis penyakit taun. Heeh, kan penyakit taun. Nah, salah satunya solusinya itu dengan pengobatannya dengan makan kurma sing bosok, sing wis ana kebune. Akhirnya mendengar semacam itu rajanya ternyata yang punya kurma-kurma bosok kuwi sahabat Abdurrahman bin Auf. Pak ditukut berapa kali lipat asal dia memberikan. Misalkan tukune sekilo 10.000 kurma-kurma wis bosok Bu. Kuwi Pak dituku sampai 5 kali lipat, 10 kali nggo tombo Bu. Ngene apa? Wong Pak tombo itu kan rega pira wae dituku Bu, nggih. Sing penting kan waras ngene kok. Akhirnya dituku kabeh kurmane, Pak. Tidak ada yang sisa dan dihargai dengan modal ngumpuli modal 5 kali lipat. Sing mau tulis 10.000 dituku 50.000 per kilone. Piye wis, Bu? Ping pirang-pirang ya. Akhirnya Pak melarat terus sudah melarat gimana? Itu sahabat Abdurrahman bin Auf. Niku termasuk salah satu dari sahabat sing diberi kabar gembira akan masuk surga. Itu sahabat Abdurrahman bin Auf. Kuwi mlebu surgane Bu, kalau sahabat-sahabat yang lain itu kacek 500 tahun Bu. Nabi Sulaiman alaihissalam masuk surganya dengan para nabi itu kacek 500 tahun. Nah, tapi Nabi Sulaiman diwe kekayaan luar biasa, kerajaan luar biasa seperti itu. Tapi Nabi Sulaiman orang tahu ninggal Orang tahu ninggal zikir karo Gusti Allah Taala. Makanya nek ana wong sugih kok kudu alasan ora jamaah misalkan gitu. Ora salat, ninggal salat dan lain sebagainya hanya karena dia sibuk ngurusi hartane. Alasannya ora sebab Nabi Sulaiman duwe sugih. Ning ora maksiat karo Gusti Allah. Terus yang nomor kalih nggih. Wasani al-fakir. Nah iki Mbak. Wasani al-fakir. Al-fakir niku lebih ke sifat Bu dibanding miskin. Makanya al-fakir ki wong sing melarat tur kemiri. Wong sing melarat temen beda dengan miskin. Al-fakir itu lebih ke sifat. Dia sangat kepemilikan. Ya makanya ada memang al-fakir yang betul-betul orang di duit temenan, ono duit ning tapi pemilih gitu. Maksudnya pilih Bu. Ono bansos melu-melu antri. Ono bantuan miskin melu-melu antri miskin gitu. Itu patolongnya mampu. Iki arane lho iki fakir, lebih ke sifat. Beda dengan miskin. Al-fakir yaqtadiru bi anni al-fakir yaqtadiru bi fakrihi fayalzamu bi Isa alaihissalam aidan. Dia fakir enggak punya apa-apa. Dia udur memberi alasan ya Allah nyong ora salat, nyong ora ngaji, ora iki karena saya melarat. Ora ibadah kali dengan saya karena fakir. Nah, kefakirannya itu ditolak oleh Allah Ta'ala. Sebab apa? Nabi Isa lebih fakir, Pak. Bu, Nabi Isa lebih fakir. Tapi Nabi Isa orang tahu ninggal ibadah kali Gusti Allah Ta'ala. Nabi Isa dijuluki Al-Masih. Itu apa Bu? Nabi Isa itu tidak punya tempat tinggal Bu. Suatu ketika Nabi Isa alaihissalam
berjalan di tengah padang pasir. Terus Pak istirahat ya Pak sare lah. Kemudian beliau tidur dengan bantalan watu. Ku diseneni karo iblis. Ya Isa, jare sampeyan ki melarat fakir. Ora seneng donya, tapi kuwi bantalan watu donya. Jadi bantalan watu itu diseneni karo iblis. Akhirnya dibuat bantalnya, apa watunya dibuat. Makanya Nabi Isa Nabi yang paling melarat, yang paling miskin. Itu pun orang pernah Nabi Isa meninggal ibadah kan Gusti Allah Ta'ala. Makanya ujuluki ar-ruhullah. Itu Nabi Isa alaihi salam. Sing nomor 3, Bu. Wasalisu al-abdu ya'tadiru bi khidmati maulah wa yalzamu bi Yusuf alaihi salam. Yang nomor 3, budak dia tidak melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala karena kebudaannya. Dia udur, ya Allah aku tidak bisa melakukan ibadah sebab aku budak. Budak itu beda dengan pembantu, Bu. Budak itu ya kayak barang. Makanya budak macam-macam, Bu. Budak itu macam-macam. Ada yang budak kin, memang asli budak. Ada yang budak mukatab, dia mencicil awake dewi. Awake dewi dicicil nek merdeka. Jadi budak itu barang, Bu. Jadi sak karepe tuane. Pak Dinggo kena, Pak Dintot ora apa-apa. Makanya budak diperjualbelikan. Di zaman sebelum ada Kanjeng Nabi itu ada perbudakan seperti itu. Nah, budak ini ketika alasan dia tidak beribadah kepada Allah karena kebudaannya, maka alasan itu ditolak. Sebab apa? Sebab Nabi Yusuf itu pernah jadi budak. Ya, ketika Nabi Yusuf itu dilempar, dimasukkan ke dalam sumur oleh saudara-saudaranya, akhirnya Nabi Yusuf ditemu kabilah, terus Nabi Yusuf didol. Nah, didol itu dia jadi budak. Tapi Nabi Yusuf tidak pernah maksiat kepada Allah, tidak pernah tidak beribadah kepada Allah. Makanya kalau budak itu beralasan ditolak. Dan yang terakhir, yang keempat, warabi utai kaping 4 almaridu iku wong kang lara. Ya tadiru bimardihi wayal zamu bi Ayyub alaihi salam. Nek ana wong lara kok sampai dia beralasan meninggalkan ibadah kepada Allah karena sakitnya, maka alasan dia tidak ibadah karena sakitnya ditolak. Sebab Nabi Ayub alaihissalam itu diweloro luar biasa. Singkat cerita, Bu, Nabi Ayub itu nabi dan rasul. Dia termasuk salah satu nabi yang diberi oleh Allah Ta'ala kekayaan, jabatan kekayaan. Lah singkat cerita, jadi Nabi Ayub itu orang terhormat pada saat itu dengan kesolehannya, keulamaannya, Nabi alim alama, blog dan lain sebagainya. Dunyane akeh, bojone ayo. Bojone Nabi Ayub niku anake Nabi Yusuf. Kaya apa, Bu? Ayub ora, Bu. Wayu. Di antara istilah banyak lah, di antaranya yang paling setia itu anak Nabi Yusuf. Singkat cerita, niku iblis iki biasa temuni iblis musuh piye.
Nek cara Ayub ki ibadah kalau sampean ya Allah dengan harta yang banyak seperti itu dan lain sebagainya. Kayak kisahnya Nabi Ibrahim. Ya nek kayak gitu yo wajar wong iso ibadah donyane akeh, bojone ayu cara kasare ya. Anake bagus-bagus, omahe apik mobrong-mobrong. Jajal nek kondisi itu dibalik ya Allah. Yang tadinya terhormat, orang terhormat, nyacak Nabi Ayub iso ibadah kali sampean ora. Itu iblis protes kalau orang salah seperti itu. Singkat cerita akhirnya Gusti Allah boleh coba diwalik kondisinya. Temenan Pak. Iblis mbak apa tempat lahane Nabi Ayub dobong kabeh. Sing pak panen kowe iso dobong kabeh. Ambake otomatis cara kayane diorarik karo iblis. Sampai pada sampai terakhir sampai Nabi Ayub itu jadi penyakitan. Sampai Nabi Ayub dibuang. Ya enggak dibuang ya. Karena dia itu penyakitan, akhirnya Nabi Ayub baunya itu kan kemana-mana. Sehingga masyarakat merasa orang nyaman. Akhirnya Nabi Ayub diasingkan di tempat pembuangan sampah. Piye wis Pak? Sing mau terhormat dengan kekayaan dan macam-macam, pangkat kekayaan macam-macam diwalik. Bertahun-tahun Nabi Ayub alaihissalam penyakitan. Tek kabeh. Bojone mlayu kabeh. Warane mati kabeh. Tek donyane. Sampai gue penyakit. Kowe Nabi Ayub isi bersyukur Gusti Allah. Isi berzikir kepada Allah Taala. Sampai awake digerogoti singgat sampai terakhir. Dia hanya punya lisan untuk berzikir karati. Kipak dikelokoti singgat. Akhirnya Nabi Ayub ngomong, ya Allah, bukan berarti aku gak bersyukur. Iki nek sampai lambeku sampai iki nek atine dipangan singgah. Terus nyempak